kadoan padha garing tirandur janer kuning mungkin ayo ning dhuwuran awi-awi kaya perawan bene ana unduan sono pai sa cha cha atayangan lembean ekali kanang katon lapani padha jaring tirandur janer kuning lamyen mayu ning dhuwuran awi-awi kaya perawan bene ana unduan sono pai sekar kending cengkir kating kendinge wong dosa yang biring sayang siji sendal siji lulutang alam ya kalengan putra enek ana duana sekar kending cangkir kating kendinge wong menek mundhut apa yang lain kemriyang piring sanyamreng siji sendalonan siji luntumitan ala emak ya kalungan sutra menek ana dekono duana sekar kending cangkir kating kendinge wong menek mundhut lapang yang layan kemriyang piring sanyamreng siji sendalonan siji lutumitan alam ya kalungan sutra penek ana duana sekar kending cengkir kating kendinge wong menek mundhut lapang yang layan kemriyang piring sanyamreng siji sendalonan siji luntumitan alang ya kalungan sutra penek ana dekono unduana nggih waktunipun Joko nggih putranipun Bapak Darto Evi sampun tuwuk numpak reog setia kawan nggih sesarengan RGM audio sound system saking dadapan waktu lumpang kagunganipun Mas Hendy nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe sesarengan Kelana production video syuting dadapan kagunganipun Mas Supardi nggih para rawuh panjenengan keloturi mirsa nidos pundi kebiar-kebiare reog setia kawan yo hey ho hey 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 hey
Hey, oh iki lho telontonge Bapak Syai. Hati-hati nih. Untu ayah saking Bapak Syai. Yang gunungnya ayo di Joko sing becik ya yang gunungan ayo wene ono Pak Likmu iku ya nak iki lho putune Bapak Syai. Hati-hati Lik ayo keliling yo Lik tepuk tangan yo ayo awas ayo goyang di kongkong nyambut gawe yang bapak ni anak. Aduh, saya terlipin ni. Aduh, nyambut gawe. Yang untung kan. Oh, loh. Sebanun padi. Langsung canda ya, alon-alon gen.
mekaten para rawuh panjenengan sampun amir sandi kebiar-kebiare reok setia kawan nggih pagelaran ingkang angka 1 utawi pambukane pagelaran teng wontene kebiare reok setia kawan nggih para rawuh panjenengan kula aturi mirsani pagelaran saklajengipun nggih selingan nggih saking keluarga besar reok setia kawan nggih sakniki lek boten nuruti zaman reok setia kawan nggih boten pajeng nggih nggih betalaken tari bantengan nggih anyaran nggih saking keluarga besar reok setia kawan nggih sugeng siang para rawuh sugeng amir sani nggih medale tari bantengan kairing gending salam gerong mama dados aduh awas banteng cilik ngono ngarep ayo dadi ditutupi iya ngono ayo digoyang mas perangko aduh angin bapak angin salam gerong dari bulan salam gerong dari bulan oh alama penipu ayo awas ayo selamat yo
Bantengan nggih wonten papat cacahe nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Darto Evi, Ibu Darto Evi sekeluarga nggih. Tari bantengan nyambut gawe bebarengan nggih RJM Audio Sound System saking Dadapan Watulumpang kagunganipun Mas Hendy nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan kelana video syuting kagunganipun Mas Supardi saking Dadapan. Eling bantenge ditata sing apik njajal kemantene digoleki nggih ditumpakno putranipun Bapak Darto Evi ingkang nami Adik Reza Dwi Ramadhani nggih ditumpakno bantengan kalian disukani gending mama dikei santri beko mama dados zo cho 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 he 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 cho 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 os ele sing nganggur ayo kemantene juga no iya iyo iyo woi awas ayo alon-alon ya nak iye ayo dicekelin dasi iya iya woi santri lulusan pondok ije perawan dorong tahu ketemu iyo iya iyo yo orang gerokok lulusan pondok ya lulusan pondok tahu ketemu la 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 gendut deno nggih nggih monggo terus ditumpakno nggih putranipun Bapak Darto Evi nggih sesarengan ponak-ponakane nggih terus kalian disukani gending
saklajengipun. Nah, Mas Slamet kemantene ditumpakno maneh nggih. Tak tambahi sak lagu jajal dikei ayang-ayang. Nggih, hop, boten saged penyanyine. Terus tabuhane terus nggih dikei kesucian hati. Yo, awas. Cho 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 i cho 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 i yo oi
kesucian ati nggih menika gending ingkang angka loro nggih teng wontene tari bandengan lele bandenge bali-bali nang panggonane nggih ndang diganti tari serimpi Sekar Jadilan tak jalukno gendingan Madura Ancak karyan Srening Sakti dikei bar Jabar Madura yo ayo iya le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  ya awas uyo awas mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari bandengan nggih saking keluarga besar Reok Setiakawan saka Kali BP Bapak Jai nggih para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih mudune para widodari Widodara ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe anglajengaken utawi agawe tari Srimpi Sekar Jadilan nggih lek terose tiyang Kertawana tari goyang bokong digoyang nggih sugeng siang para rawuh sugeng amirsani medali tari Srimpi Sekar Jadilan kairing gending mama senenge sing mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan jodoh lewat orari papa sing mari-mari
Isun sing ira sing nyata tadi isun jodo ya ampirika omong guyon ra kawitane akhire sing mari-mari lewat korari kontek-kontekan itu sing ira sing nyata tadi isun jodo ya ampirika omong guyon ra kawitane akhire padha wae isun sing ira sing nyana tadi isun jodo ya ampirika omong guyon ra kawitane akhire padha walase sing mari-mari lewat orari sing ira sing nyata tapi isun jodo ya ampirika omong guyon ra kawitane akhire padha welake sing mari-mari lewat orari ye ye hey terima kasih isun sing ira sing nyana tadi isun jodo ya ampirika omong guyon ra kawitane akhire padha welase yo iya tadi
jarake ngiter macan mangat megap bocah ganong balia pitra wis cocokan satu permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong, namanya kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping, itu kuda lumping. Ada satu permainan unik sekali.
kecantikan melihat permainan ini. Permainan ini Dia makan bubur juga makan kacang. Aduhai ngeri sekali. Tari Serimpi nggih Sekar Jatilan nggih. Ayo rupane ake cacahe 8 nggih. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Darto Evi nggih, Ibu Darto Evi sekeluarga nggih. Medali tari Serimpi Sekar Jatilan kairing gending jodoh lewat orari kasusur kuda lumping nggih. Tari Serimpi Sekar Jatilan nyambut gawe bebarengan RJM Audio Sound System nggih kagunganipun Mas Hendi nggih saking Dadapan Watu Lumpang nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Kelana video syuting saking Dadapan kagunganipun Mas Supardi. Tari Serimpi Sekar Jatilan disukani gending-gending mama nggih. Tapi saderengipun disukani gending nopo Mas? Kopi. Oh ngantuk sing nabuh nggih. Nggih sepuntene kemawon nggih dumateng para sinoman nggih. Sing nabuh ngantuk terus nyuwun kopi nggih, wedang kopi nggih. Sak ceret mawon nggih. Kalian disukani gending mama, pambukani gending nggih. Jajal dikei sing rodok rancak ya, jogete Jatilane ben semangat dikei gending Meduroan mama. Pepe Kalompang yo akan kendang a yo asik yo asik kita goyang lagi bro. Pepe Kalompang bibir jeruk saloni wis Madura korang agak baik ngerongi golek najel sedek banyak sing senangi ratin beda-beda tapi ratin alami lakar tika alami Yo, asik masih bersama setia kawan original. la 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 Robena dikata coba bentarasi tapi bilang iya mesti kata nombuki Palere tangi dededu tak demo seare ate bulan gerong ate rasana cuma Pepe Kalompang bibir jeruk keseloni wis Madura korang agak baik ngerongi golek najel sedek banyak sing senangi ratin bener-bener tapi ratin alami lakar tika alami asik goyang dong. wes tak goyang iki lho Mas Rama Goyang dong yo la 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 asik ayo Mas Robena dikata
Kalompang bibir jeruk keseloni besok madura korang agak bayang ngeroki kolena celeng sedeng banyak sing senangi bengi ratin berbeda tapi ratin alami lekar dikan alami Pepe Kalompang ya alhamdulillah nggih pancene wis rada ngantuk wedange metu nggih matur sembah nuwun nggih Mas para sinoman matur sembah nuwun nggih disukani gending salajengipun Mama nggih jajal dikei gending sing rada lawasan didik Mama dikei Terminal Madiun Ngawi Mama dados nggih
Nggih, Terminal Madiun Ngawi nggih, gending ingkang angka 2. Ayo Nduk, genduk barisane ditata maneh nggih. Kula badhe nimbali nggih ingkang Darma Gati utawi sing nanggap nggih. Nggih, monggo dumateng Bapak Darto Evi sesarengan Ibu Evi. Sumangga panjenengan sawer jadilani ben ndak ngantuk nggih. Disawer nggih penak mbok menawi para bapak-bapak lan ibu-ibu para sinoman monggo katuran minggat teng panggung pagelaran nyawer utawi nyumping tari serimpi Sekar Jadilan nggih. Tak kei gending maning mama jajal ngalih nyang mama Lesi nggih dikei janjine mama dados. Coba dayoi dinai dalan dinai kursi ya. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Riko sing arep ngarani janji riko nyenengno atini sun tatap siji nono maneh omake enek nang janjine sing ana belunge ya rika ngari gampang gawe janji iya lopot ambi omonge kadang janji kudu ditepati yo sa ada RJM yo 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 masih bersama Setia Kawan original saking dusun kali BP Bapak Jai. oh yeah. Oh yeah. Ah. Yeah. Yo.
semangat janjine inggih menika gending ingkang angka 3